Bismillahirrahmanirrahim. Adabun naumi utawi iki iku nerangaken tata kramane turu. An-naumu tawi turu ku darurian mesti atau bangsa daruri lil insani kate manungsa. Li anahu krana sak temene naum iku itu bisa balekaken apa naum ilahi maring insan maing barang fakoto kang kelangan utawa kang nyepekake apa naum ing insan minal kuwati saking kekuatan asna al amali ing dalam tengah-tengah ngamal wa asanul awqatilah wa asan awqatu teluhu api-apike wektu lina maring turiku ala wektu bengi li anna fi krana sak temne iku fi ing dalem lail opal huda ana nikmat wa sukunalan anteng wa amma syahru anapun utawi melek iku famudirun mongko mbahyani bisyati kelawan kesehatan li ana krana sak temene melek iku ya bisa nyegah apa melek al insan ing manungsa minan nami saking turu al kafi kang nyukupi liro hati maring istirahate insan wa yusabbibu lan nyebabake apa sahar apa melek lahu maring insan asrul hatmi ing angele ngejur panganan wa du'fal jismi lan apese jisim wa alama ra'si lan pira-pira penyakit sirah wa maradul aklan pira-pira lara akal wa namun hari utawi turu yang terbuturina iku layu awidu ora bisa nambeli apa namun nahar an-naumil laili saking turu wektu bengi fa alaiki mongko netepana sira ang tanami yen to turu sapa sira mubakiratan kale sore-sore dadi aja kebengen takumi supaya bisa jumeneng sapa sira mubakiratan kale ya isu-isuan wala ya juzulan ora wenang opang tatula yen to ndawaken sapa sira mudatanami ing mangsane turu jidang lawan temen ora apik kedawan kesuwen li ana dalika krana sak temene mengkono-mengkono tata wala iku mau turu kesuwen kaya resu bisa marisaken apa dalik al khumula ing bebel khumul wal kasalalan aras-arasan wayamna'u lan bisa nyegah apa dalik anil amali saking kerja jangkem gawe idolan yakni akan apa dalik al umur ing wal waktu ing waktu sudan krana benere al waktu ing waktu sudan krana apa benere to sia-sia waktu sia-sia wa takfilan bismillahirrahmanirrahim nyukupi mudatan name ing mangsane turu li syababe kadhe wong anom apa samanusaaten 8 pira-pira jam wala tanamilan aja turu sapa sira ba'da tanawul isya ing dalam sause markoleh temangan sore halan khale sanalika li ana zalika krana sak temene mengkono-mengkono waktu turu sause mangan iku yurisu bisa marisaken bisa nyebabaken dzalik ahlamal muz'ijati ing ngimpi ngagetake waktu sebibu lan terkadang bisa nyebabake apa dalik al aroko ing apa ki arokan al aroko ing nakal atau apa ki ya istilah angele turu lah wa huwa utawi dalik aidan khalimane artine turu sause mangan isa mangan sore iku yusabibu masih langsung turu iku bisa nyebabaken apa dalik qasawatal qalbi ing atase ati kama kaya dene barang fil hadis ing dalam hadis adibu kelembutna sira kabeh to amakum ing panganan sira kabeh bidzikrillah kelawan zikir Allah wa sholati lan salat wala tanamulan aja turu sapa sira kabeh aring entese to amfatak suwah mongko sebab itu dadi atos sapa kulubukum ati-ati sira kabeh
Wa namilan turu sira kabeh ba'dal akli dalam sause mangan bisa atani kira-kira kelawan 2 jam, kelawan lot 2 jam alal akli ngatasi lu sithik. Wala tanamil aja turu sira ila ba'dal qiyami kejaba dalam sause jumenengi biwajibat iki kelawan pira-pira wajiban sira min sholatin bayane sangka salat au qiraatin utawa maca. Faida fatake mongko nalikane pot ing sira posen suwiji minha sangka wajibat faqdi mongko ngondonono sapa sira ing syae. Wa fil hadis kasebut ing dalam hadis mantawi sapa iku nama turu sapa an witrihi ninggal sangka witriman au nasyata lali sapa meneng witir mangkola gak pas iki berarti anu dising witir tadi balik neng mana iki nek 72 malah. Fal yusallihi ku mongko becik salatos sapa wong ing witir idza dzakarahu nalikane eling sapa wong ing witir. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pada waktu tidur. Tidur adalah kebutuhan pasti bagi manusia karena ia berfungsi mengembalikan kekuatan yang hilang pada saat dipakai bekerja. Waktu terbaik untuk tidur adalah malam hari karena waktu itu penuh ketenangan. Semalam saja tidak tidur dapat membahayakan kesehatan karena bisa mencegah seseorang dari tidur cukup bagi istirahatnya dan menyebabkan sulitnya pencernaan. Akibatnya kelemahan tubuh, sakit kepala, dan terserang penyakit-penyakit otak. Tidur di siang hari tidaklah bisa menggantikan pentingnya tidur malam. Maka tidurlah di awal malam supaya engkau bisa bangun pagi-pagi benar. Janganlah engkau tidur terlalu lama karena hal itu menyebabkan kelemahan dan kemalasan serta mencegah gairah kerja dan menghilangkan waktu sia-sia. Bagi anak muda cukup baik tidur 8 jam sehari semalam dan jangan langsung tidur setelah selesai makan malam karena hal itu bisa menimbulkan mimpi-mimpi yang mengejutkan. Bahkan ia bisa menjadikan orang sukar tidur. Di samping bisa menyebabkan kerasnya hati. Dalam hadis disebutkan cairkanlah makananmu dengan menyebut nama Allah dan melakukan sholat. Jangan tidur dalam keadaan kenyang sehingga menjadikan kerasnya hatimu. Seusai makan, setelah makan paling sedikit tidur 2 jam dan janganlah tidur. Artinya paling sedikit tidur setelah 2 jam dari makan dan jangan langsung tidur. Kecuali engkau telah menjalankan kewajiban bersolat dan baca wirid. Apabila ada tertinggal sebagian darinya maka kerjakanlah pada waktu engkau ingat. Dalam hadis dikatakan barang siapa tidur dengan meninggalkan sholat witir karena lupa maka hendaklah ia kerjakan sholat itu waktu ia teringat. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'mali lan nganggo sapa sira alibasa ing pakaian al-khas kang khusus linomi kanggo turu. Waya sunulan bagus apa ayakuna yen to ana apa libas iku wasian longgar litatima supaya sampara bi iklan libas apa rohatu kepenak atau istirahat. Wakhla ilan nyapa ta sira malabisaki ing pakaian sira al-yaumiyati kang bangsa harian dinuan wado ihalan nyela sapa sira ing malabis yaumiyah mau fi mahal dalam panggonane malabis. Ya salah supaya gampang alai ke ing atas sira apa akhduha ngalep ing malabis sopan ing dalem wektu esuk. Sumang fudi nuli nyingkirno sira firasaki ing lemek sira. Wa fil hadisi nyingkirno ki ngibasno. Wa fil hadisi ngibasno ngebut. Wa fil hadis lan kasebut dalam hadis. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis ida awanalikane ngungsi tu nginep. Yang nginep artinya mapan sapa hadukum salah sijine sira kabeh ila firasyihi maring lemai ahad fala yang fudu moko becik ngebut sapa ahad ing firas bitakhilati izarihi kelawan sanjerone tapi ahad
izar sewek tapi pitorofi tegese kelawan pucuke izar min dakhilin sang arah jerone. Fa innahu mongko sak temene wong kula yadri ora weruh sapa akad maing barang khulafahu kang ana samburene izar akad alih tasimang. Airupama dapat tegese semongso nang gremet fi dalem ma tegese ma iku ya izar iki mau apa khasaratun khayawan kegremetan mu'diyatun kang larakake. Wa taj'ilan turu sira ala jambike ing atase lambung sira amane kang tengen mustaqbilal lo ilang neh itu gak pas mustaqbilal kiblati lah mesine iki ya golek sing kiblati iki mustaqbilal kiblati ele madhep kiblat wahmi tilan lan mujiya sira robake ing pangeran sira alladzi dat salamake kang wis nyelametaken sapa rob ing sira tulayamake dalem dawane dina sira wa wafaqake lan muga-muga mitulungi sapa rob ing sira iki maring bisa jumenengi biwajibi kelawan kewajiban-kewajiban sira. Watlu bilanu priya sira menesange Allah taala ayah fadoke ing yen to ngreksa sapa ing sira finame ki dalem turus sira wa sallima kilan bisa nyelamataken sapa ing sira minal mu'diyati saking pira-pira perkara kang larake atau penyakit. Wa kunilan ana sira iku hadiatal bali kang bagus tingkah ya kholiyatan tur kang sepi minal afkari saking pira-pira pikiran. Liyakuna supaya napa namuki turus sira kuhanian kepenak wa tahiri lan bersena sapa sira kalbagi ing ati sira al khikti saking unek-unek wal khasati lan drengki liahatin mari wong suci minal muslimina saking pira-pira Islam wal muslimati lan wong-wong Islam wadon wazimi lan aja sira ala fi'lil khairi ing atase nglakoni kebagusan ingkang tabahti nalikane nglilir sapa sira wastaghfirilan njaluk ngapura sapa sira ming dunubi iki saking pira-pira dosa sira kailatan khali ngucap astaghfirullahal azim astaghfirun nyuwun ngapura sin Allah al azim kang alladzi la ilaha illa huwa pangeran ilahu kejaba alladzi al hayyu kang gesang al qaimu kang jumenengi wa atubulan tobat ingsun maring alladzi diwaca salah samaratin tolong ambalan fil hadis ing dalam hadis gak pas meneh wa fil hadis ing dalam hadis iki ya nomor 151 mantawi sopikola gelem ucap sapa dalek mongkon astagfirullah mau kinaya nalikane manggon mapan sapa man ila firasi maring lama iman ghafara mongko ngapura sapa taala dunuba ing dosa-dosane man wa ing kanat sanajan ana apa dunub iku misla zabatil bahari ngumpamane untuke segara Semakro'in uli maca sapa sira bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsaktu nafsi Bismika kelawan nyebut asma Tuhan Rabbi dumeran ingsun wadok tu nyeleaken sapa ingsun jambi ing lambung ingsun wabi kelawan Tuhan arfa'uhu ngangkat kula ing jambi in amsak tu lamun nyegah kula nafsi ing awak kula farhamha mongko kula aturi melasi Tuhan ing nafsi wa in arsalta lamun ngecolakan Tuhan ing nafsi fa fata mongko kula aturi ngreksa Tuhan ing nafsi bimaklan barang fadu kang ngreksa Tuhan bi kelawan ma ibadah ka ing kawula Tuhan asal ingkang padha saleh. Allahumma dollah kini mugi ngreksa Tuhan ing kula adabaka ing siksa Tuhan yauma tab'asu ing dalem dinane. Nangiaken Tuhan ibadah ka ing kawula Tuhan diwaca salah samaratin telung ambalan. Semang fusi nuli nyebulna sira fi kafaike dalam loro sira wan nafsu utawi nyebul iku nafkhun damu latifun kang alus bila reking lawan tanpa itu
Wa qra'ilan maca sira fi ma'i dalem kafaiki kul huwallahu ahad, maca kul huwallahu ahad. Wa qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas. Sumam sahi nuli ngusapno sira bimak lan kafaiki maing barang isa tadi kang mampu sapa sira min jasad iki sangka jasad sira. Mubtadi'atan khale wong kang ngawiti pirosi kelawan sira wal wajilan wajah wa malan barang anggota akbar kang madhep apa menal jasad sangka jasad hakata iki waroda temeka apa dzat fil hadis dalam hadis. Semakuli nuli ngucap sira subhanallah salasan kelawan telu salasin 33 walhamdulillah salasan wasalih 33 yan wallahu a'lam salasan wasalasin 33 sumakren maca sira ayat kursi wa amana rasulan amana rasulullah akhir surat al-baqarah maring akhir surat al-baqarah faqat warada mongko temenes kuarit apa sabun ganjaran adimun kang agung liman kadhe wong kora kang gelem maca sebentar mungkon-mungkon kabeh mau ayat kursi wallahu ahad alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pakailah baju yang khusus untuk tidur dan sebaiknya ia baju yang tidak sempit supaya bisa beristirahat dengan baik. Lepaskanlah baju sehari-harimu dan letakkan pada tempatnya agar mudah bagimu untuk mengambilnya waktu pagi. Kemudian kebutlah tempat tidurmu. Dalam hadis, apabila seorang dari kamu pergi ke tempat tidurnya, maka hendaklah ia mengibaskan atau membersihkan kain penutup kasurnya, spray atau selimut, karena ia tidak tahu apa-apa yang ada di dalamnya, yakni mungkin saja ada serangga yang mengganggu dan merayap di tempat itu. Berbaringlah di atas sisi tubuhmu yang kanan sambil menghadap kiblat dan bersyukurlah kepada Tuhanmu yang telah menyelamatkanmu sepanjang hari dan memberimu taufik dalam menjalankan kewajibanmu. Mintalah kepada Allah Ta'ala agar melindungi tidurmu dan menyelamatkan dirimu dari segala bentuk gangguan. Hendaklah engkau berhati tenang, kosong dari bayangan pikir yang macam-macam supaya tidurmu nyaman. Bersihkan hatimu dari dendam dan dengki terhadap sesama muslim, baik laki-laki maupun perempuan. Berniatlah untuk melakukan kebaikan bila engkau bangun nanti, dan mohonlah ampun atas dosa-dosamu seraya mengucapkan aku mohon ampun kepada Allah yang Maha Agung, yang tidak Tuhan selain Dia, hidup kekal dan berdiri sendiri, dan aku bertobat kepadanya. Dibaca 3 kali. Dalam hadis disebutkan barang siapa mengucapkannya ketika hendak tidur, maka Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosanya walaupun sebanyak buih lautan. Kemudian bacalah dengan namamu ya Tuhanku, kuletakkan tubuhku, dan dengan namamu juga aku mengangkatnya. Jika engkau ambil nyawaku, maka rahmatilah dia, dan jika engkau melepaskannya, maka lindungilah dia sebagaimana engkau melindungi hamba-hambamu yang soleh. Ya Allah, lindungilah aku dari siksamu pada hari di mana engkau membangkitkan hamba-hambamu. Dibaca 3 kali. Kemudian tiuplah kedua telapak tanganmu, hembusan lembut tanpa mengeluarkan ludah, dan bacalah kul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Kemudian usaplah kedua telapak tanganmu itu pada bagian tubuhmu yang dapat kamu capai, dimulai dengan kepala dan wajah serta bagian depan dari tubuh. Demikianlah yang disebutkan dalam hadis. Kemudian ucapkan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 kali, lalu ayat kursi dan amanah rasul sampai akhir surat al-baqarah. Telah disebutkan dalam hadis akan besarnya pahala bagi siapa yang mau membaca itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhud lan supaya ngalap ing sira apa anamu turu. Wa angti halu tawi sira ku ala dzikrillah ing atase dzikir marang Allah, wa ala taharati lan ing atase sesuci, liya ruja utawa liyuk roja supaya den unggahaken apa biruhi sira ilal arsy maring arsy.
Watuk tabi lan den tulis sapa sira musalliyatan khale utawa khale wong kang salat ila ang tastaqidi tumeka yen tong lilir sapa sira wal takhtimi lan supaya mungkasi sapa sira yaqadzataki ing lilir sira bi khairin kelawan bagus. Wa fil hadisi ing dalam hadis inna rajula sa'temu wong lanang iku ida apa nalikane manggon mapan sapa rajul ila firasy maring lemeke rajul ibtadarahu mongko nekani ing rajul enggal nekani ing rajul sapa malaikat wa syaiton lan syaitan faqala mongko donga sapa malaikat Allahumma do Allah ikhtim mugi mungkasi tuan bi khairin kelawan bagus faqala mongko ngucap sapa syaitan ikhtim mugi mungkasi tuan bi syaring kelawan Allah fa inda kara mongko lamun dikir sapa rajul Allah taala summa namanu lituru sapa rajul bata mongko sawengi sapa malaikat iku yaklauhu ngelingaken sapa malaikat rajul waqtim lan mungkasana sapa sira dakwat iki ing pira-pira donga sira biadi tu'aklan iklan donga Allah mardo Allah ini sak temene kula iku assalam tu masrahaken kula nafsi awak kula ilaika dateng tuan wajah tulan ngadepaken kula wajih ing wajah kula ilaka dateng tuan wa fawatulan masrahaken kula amri ing perkara kula ilaka dateng tuan wal jatulan nginepaken kula dhuhri ing gigir kula ilaka dateng tuan rebatan karena seneng warohbatan lan wedi ilaka dateng tuan la malja ora nanggon ngungsi ku maujud wala manja lan ora nanggon lan ora ana selamat iku maujud mingkase ngeton ila kecoba dateng tuan amang tu percados kula bi kitabika kelawan kitab tuan aladi kitab angsalta kang sampun nurunaken tuan wa nabi kalan kelawan nabi tuan aladi arsalta kang sampun ngutus tuan fa in qara'ti mongko lamun maca sapa sira dalika mengkono donga wa mutilan mati sapa sira milailati sangka wengi sira fa angti mongko tawi sira iku ala fitratin ing atase tingkah suci wa in asbahti nan lamun isu-isuan sapa sira asabti mongko merkole sapa sira khairon ing kebagusan kama kaya dene barang warada kang wis kuret apa mafil hadis dalam hadis wa ba'da dzalika lan saya mengkono donga iqra'i maca sira surat al-kafirun surat al-kafirun semana menurut turu sira ala khatami ti ing atase mungkasi saya pungkasane surat mau fa inna mongko satene surat al-kafirun ku baratun dadi lebaran minasyiri saking syirik kama kaya dene barang warada kang wis kuret apa mah hendaklah engkau tidur dengan terus berzikir dan dalam keadaan berwudu supaya rohmu naik ke arsy dan ditulis dalam keadaan sholat sampai engkau bangun. Hendaklah juga engkau akhiri saat jagamu dengan kebaikan. Dalam hadis disebutkan apabila manusia hendak tidur, malaikat dan syaitan memperebutkannya. Malaikat berkata, ya Allah, akhirnya dia dengan kebaikan. Syaitan berkata, akhirnya dia dengan keburukan. Maka jika ia menyebut nama Allah Ta'ala kemudian ia tidur, malaikatlah yang menjaganya sepanjang malam. Akhirnya doa-doamu dengan doa ini, ya Allah, aku serahkan diriku kepadamu dan aku hadapkan wajahku kepadamu. Aku serahkan urusanku kepadamu dan aku mohon perlindungan punggungku kepadamu dengan harap dan rasa takutku kepadamu. Tiada tempat berlindung dan tiada tempat menyelamatkan diri darimu kecuali kembali kepadamu. Aku beriman dengan kitabmu yang sudah engkau turunkan dan nabimu yang telah engkau utus. Jika engkau baca doa itu dan kebetulan engkau mati di malam itu, maka engkau telah mati dalam keadaan fitrah, suci dan bersih dari dosa-dosa kecil. Jika engkau hidup sampai pagi, maka engkau berada dalam kebaikan. Demikianlah yang tersebut dalam hadis. Setelah itu bacalah surat Al-Kafirun, lalu tidurlah seusai membacanya karena ia membebaskan dari syirik sebagaimana yang disebutkan dalam hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdari dan wadiya sapa sira ang taname ing yen turu sapa sira ala batni ing atase weteng sira.
Fa innahu monggo sak temene turu ing atase weteng ku fa iku la yaliku ora patut apa tanam albatnik bil adabi kelawan tata krama ate murep. Wa turu murep ora patut wa yudha iku lan bisa nyempitaken apa murep turu murep atanafusa ing nafas wa yusabilan nyebabaken apa turu murep akhlaman ing mimpi mujiatan kang akitake. Wa fil hadis lan hadis inadihi sak temene iki akhlaman iku daj'atun daj'ah seruan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadis satamikilah turu bentuk turu murab iku daj'atun bentuk turu atau seruan beliau bagi duha kang sengit ing daj'ah sapa Allah Gusti Allah. Wala tanamilan aja turu sapa sira edan khaliman ala dhahriki ing atase geger sira kailatas tagriki supaya ora ngentekaken sira finomiki ing dalem turu sira timlumah au tata khayyali utawa ngreka-ngreka sapa sira asyan ing suci-wici mukhifatan kang medeni atau khisi utawa ngrasa sapa sira kana ala satrika kowe sak temene atase dada sira sak temene iku ing atase dada sira apa senana suci-suci saking kang abot. Wala tugoti lan aja nutupi sapa sira wajhake ing wajah sira waktan nome ing dalem wektu turu. Li anahu karena sak temene nutupi wajah waktu turu kusabi punya nyebabaken marada sili ing lara nafas bil istinsyaki kelawan nasepi bil istinsyaki kelawan nasepi hawa. Al-fasidi kang rusak wa tahafadi si marada sili loro paru-paru loro nafas loro paru-paru bisting syakil lawan nyesep hawa al-hafas yang rusak wa tahafadilan ngreksa sira minal barati saking adem bi antukli kelawan yen nutupi sapa sira anafita ing pira-pira jendela wa tastamilan nganggo sapa sira likhafan ing kemul yudaqi kang bisa nutupi apa lihaf albatan ing badan litaslami sapa selamat sapa sira menazuka misangka mutah-mutah walisalilan murus wan najlati lan kolera almu'tiyati kang brenteng influenza lan influenza wan nasil almu'ti kang brenteng wa aujail mafasilan pira-pira penyakit balung rematik wa darte mungkon-mungkon penyakit iku li ana badan karena sak temene badan iku takilu dadi sithik apa hararatuhu panase badan mudataname dalam wektu tumasane turu bikilati harakati lan sithik obahe badan wal badalan sak temene adem iku yu asir bisa nyebabake nglapeti apa barat aling atase badan wa yaduran bahayani apa adem ing badan. Janganlah tidur di atas perutmu karena itu tidak sesuai dengan adab dan bisa menyesakkan pernafasan serta menyebabkan mimpi-mimpi yang mengejutkan. Dalam hati disebutkan sungguhnya ini adalah bentuk tidur yang dibenci Allah. Janganlah pula engkau tidur di atas punggungmu supaya engkau tidak hanyut dalam tidurmu atau menghayalkan kejadian-kejadian yang menakutkanmu atau nanti akan terasa olehmu seakan ada sesuatu yang berat menindih dadamu. Janganlah menutupi wajahmu pada waktu tidur, hal itu bisa menyebabkan sakit paru-paru karena hanya menghirup udara yang pengap lagi buruk. Hindarilah hawa dingin dengan menutup jendela-jendela dan mengenakan selimut yang sanggup menghangatkan badan supaya selamat dari pilek, gangguan perut dan penyakit influenza yang menular serta sakit pada persendian. Hal itu disebabkan panas badan berkurang selama dalam tidur karena kurangnya gerak, sedangkan kedinginan dapat mempengaruhi dan mengganggu kesehatan. Bismillahirrahmanirrahim. La tadai aja ninggal sapa sira syan ing suci-suci minan nari sangka geni qabla naumiki ing dalem sadurunge turu sira wa fil hadis la tatraku aja ninggal sapa sira kabeh anaro ing geni fi buyutikum ing dalem omah sira kabeh hina tanamu dalem samangsane turu sira kabeh waktara kolan dadi kobong apa beten omah bil madinati ing dalem waktara kolan kobongan apa beten omah bil madinati ing dalem Madinah al ali ing atase alene bet minal lali sangka wengi
Falamma khutisa mongko semasen den ceritani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisya'ni lan tingkai ahlihi kala mongko ngdawuh Nabi inna di satana ikilah inna dinaro sak ikilah geni iku adun dadi musuh lakum kedue sira kabeh fa idanim tumangka nalikane turu sira kabeh fatfi wa mongko nyipeta matenono sira ing nar wa iya kelan wedya sapa sira ang tanami yen to turu sapa sira fi aqati ing dalem pira-pira wektu nuhina kang den cegah sapa kita anen nami sangka turu fi ing dalem auqat kama kutene keterangan fil hadis mantawi sapa kun nama turu sapa qabla salatil isya ing dalem saatun salat isya al akhirati kang akhir fala ana mongko muga-muga ora nurunaken sapa Allah Gusti Allah anahi ing mripat lorone mantawi sapa ku nama turu sapa atene fala mongko ora nurunaken sapa Allah ana ing mripat lorone mantawi sapa nama turu sapa man ba'da salatul asri dalem salat asar faktulisa mongko den malehaken apa kluhu akaleman fala ya lumana mongko ora kena maido temenan sapa men illa nasu kejo ing awak dhewe man namun sebatu utawi turu isu iku yang bisa nyegah apa turu isu rezeki namun duha turu waktu duha iku khurukun dadi bebel ayu isu tegese nyebab kenapa turu waktu duha al baladata ing bebel wal kumpulan kumprung janganlah membiarkan api dalam keadaan menyala waktu engkau hendak tidur. Dalam hati disebutkan jangan kamu biarkan ada api di rumah kamu ketika kamu tidur. Pada suatu malam sebuah rumah di Madinah terbakar dan reruntuhannya menimpa penghuni. Ketika Rasulullah diberitahu tentang keadaan mereka, beliau bersabda, sesungguhnya api ini adalah musuh bagi kalian. Apabila kalian tidur maka padam berapi. Janganlah engkau tidur pada waktu-waktu yang terlarang bagi kita untuk tidur. Disebutkan dalam hadis barang siapa tidur sebelum waktu akhir salat isya maka semoga Allah tidak menidurkan kedua matanya. Barang siapa tidur selesai salat asar lalu hilang akalnya maka janganlah ia menyalahkan siapa-siapa selain dirinya sendiri. Tidur pada waktu pagi sesudah salat subuh dapat menjauhkan rezeki, sedangkan tidur pada waktu duha bisa menyebabkan kebodohan, kebebalan atau kedunguan.